seratan Bapak Wahyono keparan mranitesaken putu pangeston keluarga ageng pisan kinasih sakatang Pandawa mangke sasampunipun keluarga ageng pisan kinasih kasambung keluarga ageng Bapak Joko. Lanjut Mas Sukijo. Sap. Sukijo kok sing dikon nak nang ora? Ya maksude iki Lho kan sing dikon kowe. ya aku langsung kongkon kowe genting ngono lho, Nduk. Kupingmu ora krungu. Lanjut Mas Sukijo. Ene Jo. Nih. Wis piye sabar. Iya rada masa Kowe pemulihan. dadi wong lanang ususmu kudu dawa. Dawa turah. Endi turane? Lah mau nyebor. Endi? Ah mau. Gedene. Wedene nggon